Sok kabeh. Oh, jalari tubruk-tubruk sampai ngene iki bolo. Mari ngono dimasak. Iki nggawe api kecil bolo diaduk-aduk ngene iki sampai bentuke lumer ngene iki bolo. Lah, tak lagi jenenge wis mateng saiki dientas boloku. Lah, kita sore pagi lek tuku sak miliar 750. Gula abang mlebu, gula putih yo ngono. Tambahi banyu sak cukupe. Mari ngono tak tambahi jahe, cemplung. Pandan colongan, cemplung. Mari ngono digodhog monclak-monclak koyo kawahe rondo ngene iki. Mari ngono tak saring kaya iki bolo. Terus iki tak tambahi tepung maizena. Oh, jelali nongkone dilebok-lebok ning ngene iki bolo. Lah lagi semua matang kabeh saiki arep dipleting. Iki kene ditambahi santen bolo. Terus nongkone dimasak karo bubure kemang yo kenek bolo sesuai selera. Wis pokok rasane jayan enak bolo. Legi, gurih, asin pokoknya dadi siji. Iki digawe ide jualan yo kenek lho bolo. Wis ngono ae. Assalamualaikum.